Assalamualaikum lur. Balik meneh ndek videoku. Yaman ta. Ki aku sik telep-lep. Ki mbanyoni pertanian. Pertaniane sukete akeh. Ancene mbek ge pengaritan. Ancene wong tani lur. Ya tani, ya ngarit. Penggawene sedina-dinane. Tenang ae. Dulur-dulur lek ngersakno petik jeruk nang Tegal Weru lur. Jeruk sip. Iki sik lagi pentil. Iki lur. Iki pentile lur, lho. Tuh. Oke. Oh. Aku tak banyoni sing endi sing durung kebanyon iki lur. Ngarit, oleh ngarit. Iki anjane gawe pengaritan lur. Nah, carane lep-lep ngene lur. Bah keceglong bah ora ya. Gambare wong tani mleni lur iki lur. Sing sabar. Iki pintu KLX sesil lak keturutan lur. Iya. Sik sibuk. Halo. Delok nang ndek kene ya kenek, Dik. Nah, mantap. Sik tani, Dik, tani. Sik tani. Yaman ta. Lali lur. Subscribe lur, ya. Juragan sik sibuk. Alah, Juragane sik sibuk. abot-abote wong tani lur. Warahmatullahi wabarakatuh. Tani yang di ketiga soro. Lek ndek kene lur. Lek ketiga rasa cewek, lek rendeng rasa dodok. Kelem. Ngasno wong syuting. Rama ngomong. Kene tak ademno rene tak ajaro. Kang, kok ngeten sih, Kang? Damel napa niki? Segalane banyu, Dik. Oh, nggih. Sik kelepan. Oh, damel ngelepi niki nggih. Iya. Aduh, rasanya kayak pegel mak nih iki. Ya napa ya. Anjane bayok wis tuwek ya. Ya, nggih. Mari ki jamu. Jamu. Iya, jamu. Nggih. Jamune niku jamu napa niku? Jamune seninjong. Oh, seninjong nggih. Seninjong niku Ya, tujuan apa? Jamune mbeng. Oh, nggih. Wah, tambah ngeten nggih. Ya, Ya, mantap. mantap ya. Ya ora apa-apa ta. Nah. Sampun jamu ngoten niku. Pun rusak nggih. Ya los. Oh, Ya los awak aduh. ta. Tambah rusak. Iya, Ta. Ah. Terus Nggih. Niki pun mantun napa dereng, Dik? sik kurang titik, Dik. Oh, Kurang nggih. titik. Kurang Cek titik. tak kiriane. Oh, kiri niku napa, Dik? Kiri niku. Kiri iki sing ngene-ngene iki. Oh, sing ngeten-ngeten iki. Kiri kanan. Oke. Nggih. Boleh. Oh, sing
sing diarani kiri niku wau ah. Iku cara Jawa, lek cara basa Melayune kiri kanan. Oh, kiri kanan bahasa Indonesia. Yang Bahasa Indonesia. wis meh mari, Dik. Kompun kanjeng pun mantun. Lek wong tani rek lek gak jamu ya saken ta. Ngene ae. Boyoke niku lho boyoke. Boyoke macule kaya ngene lho. Lah. Jamune niku wau napa jenenge? Seninjong. Oh, seninjong nggih. Nek jamu seninjong niku tambah rasa nggih. Tambah rasa, Tambah rasa yaman ta. Yaman ta ya ora apa-apa. Oh, ya ora apa-apa ta. Yaman ta. Wis sakmene dhisik lur. Aja lali. Subscribe, komen. Oke. Channel lak wis eling kabeh lur. Pak W Official. Oke, masuk.